Apa iki satenane batinku sing jalanke sliramu beta ati beta lambe yo lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku apa ya to PLB iya Pak Sanuri weh yo Mas Supri Kang Bewas SB rene patete lo iki opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya kilap opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara yo sasam pengen jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe apa ya tadi aja selamat ayo nek marang kahananmu nafas pupusan rasa
Matur suwun Mas Hidrik ya. Terima Sik, kasih. kowe nyampe apa, Rum? Sudah.